Rekoso temen, ayo bangeten wong karin duwe simbok wae, ngopeni kok yo ora iso. Saiki lara, turu gek mung neng kloso, tanpa bantal. Semoga-moga untuk rezeki. Wah, iki beneran iki. Iki neng taman iki ana randu akeh gedhe-gedhe. Gek kapoke do jeglok kabeh iki. Tak cukupi, tak cukup kapoke iso nggih bantal, iso nggih bantalan simbok. Wah, simbok iso bantalan kok turune. Iya iki. Beneran. Apa rek? Lancar mesti. Metu. Metu. Metu ora. Ngosek aku jukuki kapok iki lho, Kang. Wis, metu rek. Kuwanen kowe iki. Ngopo ta? Kowe. Kowe ngopo? Kowe ngopo? Jukuki iki lho wong randu iki, kapoke dong pecacar iki lho maneman. Ngakon sapa? Ya aku dhewe. Kowe ngerti to randu iki? Iki ora trai Mbah Surabadra, ora oleh. Ora itu. Kowe. Kowe ngopo tekan kene lho? Ngene lho, Kang. Timbang kapok-kapok iki ora ana gunane. Iki tak jukuki, tak manfaatke. Mengko nek iso digawe bantal ben ge bantalan simbok. Wis ben. Kapok ning ngono ben, goglek ya wis ben. Lah kok kuwi? Ngusik to. Nek aku ki jukuki kok dhuwur. Kuwi ora apa-apa. Iki ki ora kanggo lho, mau di. Ora entuk, ora enyel. Kuwi wae mending dhuwur nang ngisor butuhe ora oleh. Kang, mesake aku to. Mbokku ki lara ki ora bantalan lho. Wong arep tak nggih bantal kowe kok kuwi mbokmu lara urusanmu. Ah, urusanku. Kuwi urusanmu. Sing baku kowe aja mlebu pekarangan iki. Sithik-sithik Kang, sithik. Ngeyel to. Ngeyel to, eh. Kowe ora ngeyel kok. Kowe balia. Balia. Kowe balia ora? Mah. Wong aku gak arep njukuk kapuk kok. Kowe balia. Eh, jo ngono ah, Kang. Bali yo. Wis. Hei. Wis. Mahat. Eh, Kang. Sing gedhe pangapuran. Nek aku wani karo kowe, aku mesake si mbokku. Sasi kakek lho, metu. Wis.
sih kok kalah ini? Ya sepuluh aja gak sampe nyerang itu lo gara-gara wong siji kalah ngisin-ngisin ini menungsane piro? Setunggal piro? Setunggal menungsane siji Wes Kang. Mbok patene ono ora lek gunane. Wes, Kang. Menungso siji wae. Sepurane, Kang. Ya kaya dapuranmu. Iki wong loro. Menungso siji kok kowe nganti kalah. Lah nyedot. Sampeyan ora ketok koncane dibagu-bagu. Aku semula ngopo karep jaganan rejanan aja nganti ana menungso sing ganggu gawe taman kene sampun wau kulo jaga pun kulo pengen ning dheweke nekat piye wau nggih kulo jaga mbok jaga nggih nyatane piye oh dheweke iki pun kulo pengen kowe mulya-mulya mboten purun ae kowe menang apa kalah awon kalah Bel! Syukur! Ya alasan mumpah wadhan! Ya nanti gue joko taman kene! Ya nanti reget! Banjur kepiye? Banjur kepiye yang mangkone! Kowe lho! Kabe tak pasrah nih karo kowe! Pangapunten! Nganti mbok bali meneh. Cangkem tak suwek. Sapa sing iso sapa jenenge? Kliwon. Kliwon. Gune. Nggih. Gak kok iki. Kok tak kon. Mergo apa? Iki menuh panutane. Wah, aku Surabadra nganti leluhur-leluhur. Semeling kon jogo kon ngrekso aja nganti taman kene iki reget iki jane mboten kurang-kurang nggih ampun kira-kira nggih kulo jogo bego wet randung wis menoke wae kok ora bisa yen mangan disik-disian dom duit ngarep dhewe pangapunten nyambut gawe pangapunten pangapunten pancal rai raimu pancal jane apamu kowe lho gara-gara nasine wong kowe tak pasrahi sing tak pasrahi iki kowe mar curup-curup kowe ne tanggung jawab ententane ndoto ora iso nyambut gawe babar pisan delik mawon niku niku ora tau jaga malah delik tok kancane dipakake iki wis tak kandhani to Wek wis tak kandhani lho. Kandhani pripun? Tak pasrahe kon jaga. Lho, lek sak tugas sampean. Lho, aku ngawasi. Ngawasi nyatane bagu-bagu sampe dhewe ae. Lah yen bocah tang jawab. Bowe ini pegawai. Kowe ning ndi? Aku ngawasi, Kang. Ngawasi ning ndi? Ya ngawasi kok kaduan to. Piye? Ngawasi kok kaduan. Ngawasi kok kaduan? Heeh. Ngono kowe ngerti? Bocah loro gelek karo kliwon. Loh, aku ngerti jane. Enggak ngerti kok ora gelem wangi. Ora. Sing kowe ngerti. Bocah loro lagi gelek ya gen ora katon nirungmu. Oh, sik to, Kang. Kok teges aku. Kowe kuwi awas apa matamu sing picek. Ngene lho, lah kowe ngerti to saiki awakku iki kaya ngene. Mosok kowe mentolo, aku kon gelut. Ngono. Heh. Tinimbang ragamu kuwi cacat. Heh. Tinimbang kowe gelut. Lu sikil ceklek ngene. Eh, ya aja, ya aja, ya aja. Ora urungo ya. Mbok aku mleng karo nggih. Aja nganti kedadian iki bali meneh. Nggih. Nggih. Nganti ana apa-apane nganti taman kene reget, ana sing ganggu gawe. Aja arep-arep kowe. Kowe. Sesuk nyawang gebyareng jagat. Nggih. Wes,
keluargaku kabeh. Nggih, Pak. Tak kandhani ya. Maskermu go. Oh. Ayo tinggo masker. Lah, kowe masku ora iso tutupi mesti kuwi ta. Ayo, iki dong nganggo masker. Ya, lah kowe sampe nganggo masker ya ayu tenan. Ya ta. Luwe ayune nek maskermu tekan bathuk. Oh, mboten ketok ya wis ngono rasa nesu. Jane damel lelem cakil mawon. Lah, kowe iki nganggo masker malah bringos mar copot kuwi. Dan ini aku lajeng jalan masker kecantol nih. Oh kecantol? Iya, kecantol mundur. Oke. Kau ngerti jaraknya kudu pirang meter? Sekawan. Hah? Sekawan. Ayo, dukur kana. Udah kana. Kana, mundur. Mundur. Loh, kue aja tadi aku mundur kana. Tadi aku kue pengen gawe taman. Iya. Yap. Taman Sari sing tak jenengi warno-warno. Warno-warno. Ada? Nggih, Pak. Warno-warno ngoten to, Pak? Warno-warno. Ngapal. Maksudnya aku ngomong warno-warno ben lucu ngono lho. Malah guyu. Nah, kono kuwi arep tak tanduri kuwi. Usulmu apa, Yu? Ono. Lah wong kowe tok kembangi lho. Wis mbedake. Loh lah iya. Wis mbedak duit karo kembang apa ora? Oh nek kembang iki temenen to, kembang sa. Kembang iki apa? Lah ya bung. Nek wit apa coba? Nek pohon. Apa? Bunga apa? Ya wis ora apa-apa, bunga apa? Ponco warna ki apa ngarang lu bunga ponco warna. Melati. Pak kowe apa? Kula pengin nandur wit gedang itu, Pak. Wit gedang iki. Aku kebang ta ya. Ya ono sing tanaman. Iya. Oke. Pelem. Rapopo mumpung iki wulane Desember ya ta hari ibu ta sing usul pelempuan pelempuan lagi sing usul pelempuan no, ya ta wong wedok iki pinter usule pelempuan apa pelempuan mudeng ora kowe ha piro ngatus iki ta pelem ha ya ora apa salah ketemu. Tandur apa? Yu. Oh, apa? Dandang. Dandang pesala. Cilik-cilik. Pemain ketoprak tenan ya kaya sampean kuwi lho. Iki mesti pinter. Dadi saiki Pak kowe kabeh sarujuk apa? Kulo mboten ditangleti, Pak. Lah ya kowe arep tak tekoni. Kulo nggih pengen nandur niku. Apa? Kulo pengen nandur pari sing tukul perumahan ngoten saged mboten, Pak? Nah, alwes angel. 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 Tukul perumahan. Lho kowe iki pemborong apa kuli? Kontraktor. Pripun? Niki. Oh, lah pantes. Ini bodohmu rada kuli kok kita ya. Ini bodohnya tapi ini aktor utama loh. Kalau kue aktor utama. Masya Allah aktor utama. Aku bentuknya kayak gini. Sampun. Dua kali pak. Sampun. Tonggo-tonggo kayaknya sudah divaksin apa urung? Sampun. Hah? Sampun sedadan. Oh tenang nih. Komplit. Komplit pak. Komplit. Sampun. Komplit itu kabeh. Oh komplitnya anggundok. Oke. Oh iya. Mewah. Sing ya piye? Sing lansia pun langsung kula pateni kabeh, Pak. Piye iki? Iki lho enak lansia iki lho. Iki lansia Bu. Niki sing paling angel dipateni niku kula pateni terus disumet melih. Oh, dadi urip meneh, ya. Ora iki. Janggutmu apa nek lawone to?
Oke, wis pundi, Pak? Awake wis tamane kuwi didandani kanthi endah. Tulung dirawat. Nggih. Gara. Sakah nek wis dirawat, mengko sedulur-sedulur kabeh sing pengen piknik nang taman kuwi ya dadi ayine. Nggih. Lah nek iki lah nek ijek pandemi ngene piknik entuk nggih, anu terbatas mawon, Pak. Terbatas lho, Pak. Ro aturane. Misal niki misal nggih. Misal piye? Pengunjung 5 niku digawe separo. Separo. Nggih, dadi ming awak tok separo mboten mawon. Pengunjung 5 separo. Nggih. Dadi sing teko setengah. Setengah. Dalur setengah terus piye sing teko kuwi iki? Setengah melu sapa? Lah ya melu rombongan loro kuwi mau. Lucu. Lah aturane nang desa kene iki piye? Mriki los, Pak. Los dol. Los dol pokoke. Dadi kuwi rene atane. Dereng ngenten. Nggih wingi pun ajeng digropyok kula jane iki. Digropyok sapa? Iki Pak Walikota. Pak Walikota. Nggih. Ning gandeng mesake roh. Kahanane ngeten-ngeten iki. Ning kaya ngene iki. Nggih, pun. Boten sida digropyok pangestune Pak langsung dilebokke sel. Oh, ya wis, wis. Rujuk. Kula sarujuk, Pak. Sarujuk, Pak. Oke, kula sarujuk no. Oke. Sarujuk. Kapan arep mulai nandur? Kula ora sarujuk. Loh, lho. Piye, piye, piye? Kula ora cocok. Sing halus. Piye? Iki iki sapa ta iki? Iki mudeng tatanan ora. Ya ampun mendelengi. Oh, ala mentel. Piye coba ya. Sakti. Nuwun sewu Kanjenge. Apa? Boten jeneng kula niku wani mancahi dumateng pangarsa. Terus? Nanging yang taman niku ditanduri sak wernane tanduran niku sing ora katok, kula sing ora cocok. Lha lha lha. Rada Mun. Iki apa? Ya. Eh, mau apa? Kono apa? Saderengipun bapak kula niku ninggal. Nate dadi demang, dadi pangreso ten desa Segawi. Oh, terus? Kula bapak nate meling. Apa meling? Niku tugas kalih kula. Apa? Hei, lakon bapak mati. Reksanen, jaganen. Taman kene aja nganti ana sing ganggu gawe apa meneh wani gawe rereget. Mula menungso-menungso iki ajeng nandur. Monggo. Nanging salah siji nandur wit randu. Sik, sik, sik. Nyun, ngaten, Mas. Dipun ngerti, Mang. Randu nggih sae. Nah, ngaten. Ning, pripun? Taneman iki panjenengan nek pinesepuh sampun nate mireng. Siji sawiji mulane dadi nate mireng. Nate mireng. Nah, amencar ngebaki jagat kasamatan dening Sati. Tegese sedaya menika ingkang paring yang Maha Agung. Dados wujudan napa kemawon taneman mangke menika nyusahaken kawibawanipun Gusti ingkang Maha Agung. Nika pangerten sampean. Ning kula diadek-adek kula duwe patokan, kula manut leluhur-leluhur kula. Wiwit mbah meka bapak nganti grandak-grandak kula. Niku kudu jaga. Sapa sing ora arek? Mung sing kula. Yon, Surah Sakti. Kowe ngono ya kena. Ya. Saliyane wit randu ora entuk ditandur. Lho, saka panokmu. Piye? Lek kowe crita bab perkara sejarah. Yo. Ya. Perkara bapakmu biyen Demang. Bener. Si Surabrodra. Ora kleru. Lah kowe ya ngerti. Lah aku iki ya tau dadi Demang. Neng Segawe, sadurunge bapakmu dadi Demang. Neng sadurunge kowe simbahku wis dadi lurah utawa dadi Demang ana Segawe. Mbahku ya tau dadi Demang, mulo ya ngerti. Kuwi mung pawadan mergono pangaso. Ora. Kowe bisa ngucap. Ora pawadan. Bape mambu, ya. Owaging sire kahanan iki mergo saka obah musike jaman. Yen wiwit saka wong tuamu dadi Demang iki mung nganggo paham utawa kapitayan nandur
ping wit siji jeneng wit randu ning kene. Mergo saka wang gisire kahanan, obahmu sing ing jaman sadurung-durunge ora kaya ngono kuwi. Monggo kuwi sejarahmu. Nek sejarahku beto. Bisa ditutuke gelut ora iki? Lho kok iso tutuke gelut piye to? Kose to, kose, kose. Surabaya. Surabaya yang sepuh kula. Oh, Surabaya. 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 Ning ning sewu, sewu. Niki. Niki Taman Sari niki niku rak dudu weke iki Demang. Ning niki gawe desa wong sak kademangan. Sapa wae duweni hak. Kuwi bener. Meng iki wis turun lah turun. Kudu ditandur. Wet randu sak liyane ora kena. Ki garis keras. Ngerti ora? Ki wong kene ya nang ndur apa ora to? Ora to. Lek ngoten sakniki voting mawon. Nah. Iya. Radikal ya. Ki radikal niki. Sakniki voting mawon. Pun monggo. Ngeten Pak. Voting mawon. Kon ngarani. Sinten sing mboten sinten ngoten mawon. Kowe kuwi cocok nandur sembarang. Iya nek wetra tang puting piye nek on kuwi iki rembug sing ape-ape ora entuk metenteng-metenteng ngono iki wis Bion kowe pengen nandur randu ta randu wis randu ditandur nah cocok to nggih cocok tandur randu Mas kula nandur niku rambutan rambutan ya wis randune sebelah kene rambutane sebelah kene. Ya ra. Ah, mboten iso, mboten iso, mboten iso. Mboten gegep niku. Ora ben ora ben. Mboten iso bakok. Kudu wet randu. Angel. Ora iso. Voting mawon sinten sing setuju ten taman iki ditandur. Niki niku garis keras. Wes, nek iki dora iso rembugan ketoprake tak bubarke. Wes, kok bae kangelan kesuwen. Dul dul ngono. Iya ta. Kana ya ta. Iki wong loro iki rasa tajai rembugan nang Mas Di. Mas. Undange Mas Rudi wek keprok piye? Ora digatok. Rudi kae yo galine Solo lho kae. Apa to? Lha iya. Wong brengose kaya sampean kae. Wis dicukur. Wis dicukur. Heeh. Wis dicukur. Mas Rudi mbe aku. Pripun? Wis Mas kira-kira wong loro gondrong kae angel tak parek. Wis. Lah mau ki. Mau kita. Nggih. Nggih. Bintang mawon, Pak. Nggih. Ibun. Loh, kok saya tahu? Andi mau Pak Rudi mau.